Bareng kowe gleleng umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang. Neng kuwi rak hasile lemu nilep duwite rakyat to ya apa ora? Ngaku. Aku ngerti aku jane. Sangkone barang kuwi tukang korupsi kuwi. Ngono kok ngunake bapakmu batur gedipal 17. Monggo upama ditelusur. Semar nek karo Durna ki derajate dhuwur bapak. Ora coba bapak ki sapa? Bapakmu ki genamung Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi rak tata gelare. Neng batin bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono. Wirang ngel. Kowe tak kandhani ya, bapak iki isih jaman enom ki jenenge Sanghyang Pespa. Sapa jenengane? Sapa, Truk? Sanghyang Iswanti. Sanghyang Iswanti. Oh ngawur. Kuwi guru SMKI. Sanghyang Ismaya. Sanghyang Ismaya. Nah, Sanghyang Ismaya ki tunggale 3. Nomor 1 Sanghyang Tejamaya ya toga kae. Nomor 2 Sanghyang Ismaya. Terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Ora bapak ki dewa ngene iki dewa iki. Kakangne Bathara Guru tak kandhani. Dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kae siapa? Kae omku kae sian kae. Dadi aku nek dolan ki ora trima ning kraton-kraton, ora trima ning kraton. Ning kayangan, ning gone si Ora ding aku ora tau dolan rono. Rek piknik barang ki ning kayangan padahal ora meng kaya kowe kuwi. Durna ki apa? Durna ki apa? Durna ki sapa? Durna ki jaman enom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe ki bagus ning merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Ya apa ora? Klebu Sengkuni kuwi ya bagus. Ning merga saka unine, merga nek muni elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mula ya tekan saiki Durna karo Sengkuni ki mung dadi provokator. Kaya ngono kok nyepelekke bapak kowe iki. Melarat mung batur gedibal 17 Bagong sing ora trima. Aku ki sayang je karo bapak ki. Masuk angin tak keroki nggo pacul, piye? Ben langsung gede-gede, ora trima nggo koin. Tak keroki nggo pacul, nggo sekop. Langsung gede-gede. Bapak dijegoki kirik we, kirike tak cekel tak masak. Bapak diseruduk babi we tak periksake. Ora mungkin nek tak tulungi. Babine tak masak ya kan. Babine sing tak periksake nek iki ora. Bagong iya elek kok kuwi. Jane arep nesu ra, Gong? Ya nesu sik, Dlit. Tak nesu. Sabar. Mula nek kowe ngelek-elek karo bapak. Nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumban ning Karang Kadempel arep tok obong. Arep tok obong Bagong sing arep belani Bagong. Ayo, muni kowe saiki dur muni. Mani suwe ngunekke bapak meneh tak laban cangkemmu. Ning ngono kowe arep wani karo Pendeta Durna. Lah kok dadi alon bane momongan iki. Sing seru kaya mau. Monggo aku rene iki ngret wadya bolos gelar papan. Ngret wadya bolos gelar papan lho Bagong. Kalau telan-telan kae. Telan. Lah sing tak ndel-ndel iki meng Kurawa. Kurawa ki apa? Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beborosi kowe kok digawa-gawa wae. Njur ngopo Bagong ki anak Semar kok wedi, anak dewa padake. Arep kowe ngrit wadya bola, arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadya balem klebu kowe kuwi Durna. Ora minggat kok kene kadublak tuh. Bagong
Bagong. Petruk iki Bagong. Alah. Gong. Ngrepot ae senengane iki. Gak kucing, Truk. Engko sik kene pindah rene sik. Ora ding ning kene wae ding. Wis ning kene wae. Ya ora ditapuk dadane, Truk. Sesek aku kuwi. Ayo salah ra tangi-tangi kuwi ngopo? Ora ndase mumet. Bar nyundul sengkuni ndasku mumet e, Truk. Ayo engko dipriksake. Gareng Petruk Bagong mangsa borong lehmu arep ngundurke lehmu arep budidaya mangsa borong. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempya ing ngaradan. Sendika Pak, siap nek aku mono mau ora melu-melu perkara iki kok. Mau tak tinggal turu nek aku kok. Aku kan ora ngerti apa-apa. Nggih, sendika Pak. Gampil. Aman wae. Wis gak kono mlebu wae Pak, aku selak pengen nonton limbukan aku. Selak pengen gara-gara. Wis dadak ngliwati limbukan barang lho iki engko. Selak pengen ngomong akeh-akeh. Iya. Heeh. Umpama cara ratu ngono, aku arep kundur kraton. Alah gayane. Arep kundur kedaton. Nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning mburi kae. Oh nggih. Terus ngersake diringi napa niki? Diringi ambulan. Ora ngawur lho Pak. Hus. Senengane kok. Ora. Diringi nganggo ladrang irang. Terus dibacutke ning slepek irang. Oh nggih, siap. Siap nek ngono siap Pak. Monggo kanca-kanca pengawit karang kadempel. Nah, piye? Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang irang. Dipun lajengaken srepek ireng monggo buka bunang Pak Jegu.
Gosek ya anak ya iya. Oh, ana sing lewat dalane ana sing langsung mak penculutmu ga. Ya ora dadi ngapa iya. Ya puji syukur konjo ngertane Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Dene awak dhewe malam ini sowan. Sowan endi, Mak? Ini sowan teng desa Prangwedanan Patarana Bangun Tapan Bantul. Oh iya. Nang Prangwedanan Patarana. Heeh. Sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ning kene ya nduk ya iya, Mak. Mula iki ya sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik Kabupaten Bantul. Terus Bapak Lurah Patarana, Bapak Prastowo. Sinten? Bapak Teguh Setiawan. Leres to niki? Oh, jeng, engko ndak kleru meneh. Iya, aku ki karang nek maca tulisan ki sosok tulisane sok pindah dhewe. Iya. Sok pindahane dhuwur, sok pindahane ngisor ngono. Ya sok genti-genti. Iya ora apa-apa, sesuk dipriksake matane iki, matamu kuwi. Karo iya sesuk dianggo kacamata. Ora sah, isih sehat aku ki, isih. Isih soalé nek nganggo kacamata. Kok ndak tambah bagus. Ora nek tambah bagus tambah gilani, Mak. Ora apa-apa aku ya seneng kok aku nek dunekke gilane iki. Aku nek dunekke bagus malah isin. Iya. Ter bengi iki ngopo? Iki bengi iki acarane memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Ngono, Mak. Lan merti dusun, karo merti dusun. Karo merti dusun. Yo. Terus tujuane merti dusun kuwi mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis paring rejeki lan keslametan. Yo, banjur. Terus karo apa to jenenge? Nglestarekake budaya lan tradisi leluhur yo. Kaya sing dikandhake ning ngarep. Heeh ning nggon anu Semar wis akeh banget nek omongan. Kiyaine wis omong akeh mau. Iya. Terus apa jenenge nguatake tali kekeluargaan dan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kaya ta. Kaya apa? Kaya upacara adat, gotong royong, kerja bakti, kerja sama, kerja kelompok. Kuwi lak sekolahan nek kerja kelompok. Oh iya, Ding. Terus apa jenenge? Tujuan utamane ya ana iki, tujuan utamane merti dusun. Heeh. Tujuan utamane ya kuwi masyarakat ngaturake puja lan puji syukur dumateng Gusti Ingkang Maha Kuwasa awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi. Kadosta rejeki keselamatan lan katentreman padha sing ning dhuwur iki mau ya. Banjur anune pandonga lan panyunanan kanggo keslametane. Heeh, kuwi ya aja nganti lali ya. Gek ora, Mak. Ki selak ana bintang tamune. Hak apa? Heeh. Hak ya? Heeh. Ya gek ora gek cepet. Gek diwaca. Weh, iya, Ding. Saliyane wujud rasa syukur pahargyan desa iki uga minangka pandonga lan panyunan
supaya warga desa diparingi keselamatan, terus diparingi katentreman, diparingi apa jenenge rezeki ingkang kathah, diparingi keselamatan meneh ben saya selamat meneh. Iya. Terus diparingi katentreman meneh saka kabeh ancaman dan bencana. Soale katentreman kuwi oke. Kaya to wahyu. Wahyu katentreman. Iya. Heeh, terus kiyo mbeng iki dikancani karo bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Ana bintang tamune ya kuwi Mbah Baut karo kalih nganu Mbak Mur. Lho, kok mur ki piye? Lah nek ana baute mesti ana mure. Ya ora ngono. Karo Mbak Niken Sarinten. Iya, diaturi munggah panggung. Ora sah. Ben udut wae. Ya ora ngono kuwi, Mak. Jenenge bintang tamu ya diaturke minggah panggung. Heeh. Monggo kanca-kanca kula nderek spote ajeng napa monggo nderek kanca-kanca. Alah. Monggo Mbah Baut kalih Mbak Niken. Antenane urung rampung isih. Nah, uget. Isih, Mbah.
Wis. Tesih lho. Rangane dibopong barang urung mandeg. Kula nggih Mas Wahyu. Matur sembah nuwun, kula nyuwun tepukipun. Apa-apa ki kari. Gila kepit. Kari sapa sing maju? Genti jenengan. Tesih Kok niki, malah Mbah. dahar. Kok malah dahar pisang ki ngopo? Lho jaim. Urung rampung meneh. Rampunge kudu kepiye? Anu Pak. Ketoke kudu ora sajene. diharapkan awake dhewe Bu. Ayo mulih wae Bu. Ora wis gawa urung ki mau, sangune ki mau. Oh, iya. Nek urung di ngono iki Oh. sangu. Nah, nek ora ngono ora mandeg. Kepiye carane? Keri ora? Mbah, kedah rata, Mbah. Hah? Kedah rata. Weh, lah niku rata. Lah nek siji yo, Wah, rampunge iki, Pak. siji sing mandek siji, Mbah. Zaman nom-nom aku biyen joinan nganti gor kari oman gabus. Nah, Urung mandeg, Pak. Pak, Kudu rata, Mbah. kudu sangu, Pak, sangu. Elah. Mbah, Ning kok sik ngene, piyaga ki purbawasisane ning dalang. Nah. Oh iya. Anggere ngene ya. Mandek anu Mas Dalang Amit Sewu. nggih. Niki nggih jenengan Amit. tulung jenengan dek. Oh, nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Oh, siap. Niki sak enten-entene niki mangko. Purbawasesa niki. Elah yo kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan Oke. Tolong jenengan riki. dek. Disuwuk. Hek, hek. Oh. Kuncine ning dalang to 100.000 ngedek semene ban. Pertanyaane modar nek terus-terusan ngene iki. Aku mulai arep nggawa apa iki nek cara-carane ngene. Iya wong jeneng Jer Basuki mawa bea Bu. Apa-apa iki sing ora diragati ora nang hasile. Jenenge Bagi masalah kita ya. Jer Basuki mawa Bathok. mawa Panas sih masalah ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah milujeng dalu. Milujeng dalu. Tulung dalu. Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu Mbak niken kali Mbah Baut. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pokoknya kula ndonga rina kelawan wengi kapan aku pinanggih karo Mas Gading Pawukir. Kepiye, Pak? Kepiye, Pak? Tidak ada kata-kata. Kok tidak ada kata-kata? Saking lek undung wis kehabisan kata-kata. Alhamdulillah sampun kelampahan pinanggih. Alhamdulillah. Sehat selalu Mas Gading. Mugi pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Nggih. Sedaya ugi katur warga masyarakat wonten ing Prangwedanan. Perang wedanan.
Prang wedanan Potorono Bantul Bangun Tapan Bantul. Prang wedanan Potorono Bangun Tapan Boleh Bantul. ngapal kene omah prang wedanan Potorokok. Potorono, Potorokok ki ngene dhewe kono. Mbang Turi ning kono kan jenenge Potorokok dadi niku Potorokok. Sowan mriki kanthi adicara Merti Dusun sih Mas Gading. Alhamdulillah. Merti Dusun saha memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Oh, memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan. Berarti kita ikut istimewa. Ikut istimewa seperti Yogyakarta. Iya, Sing disuwun sedaya lancar kalis ing Sambigala. Nderek srawung wonten mriki, ugi nderek gladi Mas Gading, Mas Galang, mugi lancar sedayanipun. Amin. Dawuh menapa pun timbali mriki Mas Gading, wau tulene kula dadi uduniken ning Bumur. Nah, niki Mbah Baut ki kula Bumur. Nggih. Leres nek ora nek Baut ki kudune enek Mure. Mure. Nah. Lah ning yo Ngapa? masa baut Baute semene mures. mure 12 lho pragur ngobeng ini iki. Kene iki baut ukuran 8 malah mure kok ukuran 12 ya iku ngobeng. Lho kan sing ngendi kok Mas Dalang. Yo kudune iki lho mosok lah paling ora kaya sing Sing ngendi? Sing apa? arep dadi apa sih baut kene? Wis rasah banding-bandingke, rasah bedak-bedake. Sing jenenge bojomu kaya ngene biyen katon apa, saiki katon apa. Jeru iki. Lah ya jeru Terus malah. ngene iki glek. Kudune wis tuwa wis sepuh ki menep. Ayo delok-delok. Mbak Baut, Dalem biasane bos kape ngagem sik Hello Kitty. anu iki wae Hello Kitty nembe piknik. Oh, tak kira terus diagem Mbak Niken. Non. Yakin jenengan mesti lewat pas mepe, yakin. Nika niku turan, bes kabeh jaitke. Oh alah. Lah ra ngono tak kira Lah kok lewat kok lho kok gedene semono ning Hello Kitty. kok perso lho. Sing siji niku Hello Kitty, sing siji SpongeBob. Nggih. Kok Lah perso, Mas eman-eman Dalang? karang turang nggih bes kabeh nyo jaitno. Kudune Hello Kitty di hatiku malah di Kok perso lho Mas Dalang iki. Paling yo pasti tak ngendino ngerti tak pepe kae lho Bu. Lah ya spray kula. Dadi kula nggih. nggo teng kamar saking bojo kula niki kula kandhani ngeyel. Pripun? Ngeyel Lah pripun? mulakno niku wau sing jenenge Amit Sewu Budaya ngene iki nguri-uri budaya Nggih, Jawa. Merajake warga masyarakat Karang Wedanan. Perang wedanan. Seru, Gusti kleru, nyuwun mantep. pangapunten. Nggih. Perang Perang Wedanan. Perang Nah, Wedanan, nggih. kepiye carane ki merajake ki ya nyandang nganggo lho sing leb-leb nganggo iwik-iwik ngene iki. Lah kok jenengan nganti Pak Dalang we ngendika biasane nganggo Hello Kitty kok saiki nganggo kaya ngene. Mbok ganti lho Pak sing besus. Aku nampa moisen malah arep ganti raiku kok. Nek gur klambiku ora sing ngisi-sini ki raiku malah. Arep ganti malah angel ya aja ngono to Bu. Kabeh ku yo sing penting kan pas dienggo. Oh ngono. Umpama iki bahane gur murah. Iya. Tur yo alhamdulillah aku sing iso ningkatke derajate si spray. Oh. Sing selama iki gur ning tempat tidur. Terkurung ya. Mentok gur di PP, ra tau ngerti ngendi-endi. Heeh, saiki. Melu bawa tekan ngendi-endi. Iya. Iso dipirsani biaya akeh. Oh iya. Terus rego spray biasanya gur swidak 80 ning 150. Iya. Melu baut 4 yuta. Oh. Napa kuwi. 4 yuta, Mas? 4 yuta. Rencana ning napa enten rapat melih menapa mboten kula nggih mboten dong. Kan sedaya niku penting enten rencana, masalah hasilnya ya. Nggih kula nuwun Mas Dalang, katur Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula Kula hormati. nuwun, Bapak. Mbok bilih pun tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Dukuh, tokoh masyarakat, sedaya mawon. Nggih, kula Kula nuwun nggih. Nggih. Dawuh Nggih, menapa? kadang niki nembe nilai enten pamundutan apa mboten? Oh, lah niki pun enten sik. Kula tenggo. Anu niki. Menapa? Anu. WA. Oh, wah, Pak. Oh, wah. nggih niki nggih matur nuwun saking sinten? Lho, piye to iki? Wah, iki golek masalah sih wah iki. Niki pamundutan. Nah, Golek iki masalah pamundutan diserat monggo.
Kadung tresno saking Wawa Didi. Ya niki sampun kemarin nyawer 100.000. Alhamdulillah. Derek bingah. Masuk teng rekening mriku. Ah, mboten ngertos rekening pundi niki. Mriku mawon ngen kula mboten saged dilebeti. Lah rekeningmu apa, Pak? Rekening listrik lereng leboke kepiye? Pun mriku mawon. Ya mangke kula diparingi pinten-pinten kula gede bayar listrik aku. Top up pulsa listrik. Nggih saking sinten menika? Menika saking Wawa Didi. Ya. Oh. Wawa Didi. Nggih. Wah. Kadung Wawa tresno. Didi kadung tresno. Lajeng Nggih, sinten pun- malih? Pun telas. Oh nggih pun. Ming sitok Nggih namung setunggal. Nggih anu niki mangke rak dugi jam setengah setunggal to. Nggih niku anu dintosi mawon sing niku dinyanyake mangke setengah setunggal mawon. Oh, ya Dadi ngaten ngono dipaske menapa-napa. mawon. Ora, ya tegese caos panglipun. Nggih, iki yo ngene Bu. Sudah ada permintaan satu lagu. Ya, Nggih. iku diaturke. Kadung tresno. Nggih, yo sadurunge minangkani pamundutan, Nggih. lagun Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki ngersakaken lagun. Nggih, menapa. ngersakaken Iki kan lek lagun. komunikasi sekeco. Lah nggih. Leres. Nggih, anu, Lagunipun menapa? Nah, santai mawon los niki nggih. Anu Kok lenggahi ya ning kono ki kepiye to, Pak? Nggih, anu mbok pilih ngersakaken lagun. Dawuh, Boten Mbak. kedah pepare, kula enten iki pun sampun kapurba. Los mawon nggih, pokoke lagune napa jenengan ngendika syukur sing kula mboten saged. Nggih, kula saged endo kali rencang-rencang. Nggih. Lagunipun menapa? Sarung jagung. Sarung jagung. Pun serat sarung jagung. Kadung Bapak, tresno sarung jagung. Bapak ngan rembakan rumiyin, Pak. Nggih. Yo. Nggih. Santai mawon niki. Dangu nek piye ngene iki ora cekat-ceket. Waduh, Ibu. Napa? Bajing loncat ki ngematno aku. Bajing loncat. Kudune yen anu ningali mriko to Pak mboten nggih bajing. Lah kula sebagai yang di depannya. Begitu mendengar bajing itu lir, Pak. Sanes bajing niki truwelu, Pak. Nggih, ya Pak, sing pas jumbuh kalian swasana. Perjuangan, nggih. Sing perjuangan. Eneng Sriuning, eneng Caping Gunung. Kuwi padha-padha Nggih. lagun perjuangan. Niki caping gunung riyen mawon. Oh, Malah nggih. jos. Nggih. Saping gunung. Caping gunung. Pun bawani Bawani. lajeng sak mangke minangkani pamundutan. Nggih. Pak Geter pun tinting Geter, nggih. nggih. Bawa Pak bawa. Iya. Dicocoke karo ngene Pak Geter. Nggih dicocoke. Dicocoke. Tenggane Pak Kis. Pak Keswan, ora gur kes tok. Apa wis panen to? Urung kok. Kono. Pak Keswan ki asmane lengkap. Oh tak kira Kis panen. Keswanen sembrana. Saben Bengi nyawa Kowe ku ngiringi aku apa latihan? Lambeku nganti Ya kewer-kewer. ngiringi. Oh. Fokus lho, fokus. Rasa gatekke liyane, fokus ning kendang Mas Pakyu. Set. Yen memajang. Hamung karo jano. Woi. Kowe bebu sajak narek mitenah aku meneh iki. Janur. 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 Aku ning. Iya. Mumpul Pak, mumpul. Mumpul lah. Ngenteni kono kok. Ayo. Umbulase kuning. Klawe-klawe kurang ajar ngono iki. Lah kono wis klawe ngono tak tur jebule kur-kukur-kukur. Asem iki. Pasang. Lho, tenan to. Tenan to. Kecolongan to. Ketoke ngono ora jentel nyolong. Mbok yo Kudu sing ngendika. fokus. Kembang wae weton.
Kuno. Ho ho ho. Ning mosok nyetop posisi ngene. Yuk. Yat. Mumbul. Gosek kono tengere ya. Gur kalah skor Pak, kowe iki gur diagak-agak ngono kok ora tau Monggo bener. tenan. Entuk mung nglebokke karo musik ora tau bener. Lah wis arep tak lebokke kono krung mengo kok. Aku sareng lebokke kono krung dibuka. Kula kon ora dadi teladan istri yang baik. Kudu apa-apa ki dipersani, dihayati. Kowe ngemati kono, aku ngemati kono. Ki ngomongi. Wong sing jengleng Kowe ngode, ngode. Pacita. Perangi, perangi. Perangi. Kon ngene iki. Sarevi. Yo. Aku kira arep njukuk wedangmu ya, Guys. Iki ki perang. Masa perangnya gur mak plek. Ya ora, baleni. Pacita. Yo. Sudah perang ora sih dari Pak. Lah masalah ya apa? Lah wong rumah tangga apik-apik kok kondo perang. Lah kula niku bebojoan rukun kok kan perang. Lah malah kondo Damai perang. itu indah. Nah, lah wong rumah tangga sakinah kok kon perang. Enggak Sing boleh. digoleki iki rukun, Perdamaian, guyub rukun, kedamaian. perdamaian. Ora sanggup perang kok ngomong omah apike kaya ngene. kok. Kaya kembrukan Kolonjono. Teng celekit, Pak. Aku ki ora ngira lumur tuwa-tuwa rezekiku jan teplat. No problem. Padahal dekno menyedak wis dikeplak ra iku. Lah ya kuwi. Iki keneng bedak tadi. Keneng bedak dadi pucet. Amit sewu, Pak. Amit tutuke jenengan ki keneng bedak dadi pucet. Ya men ketok abang. Ini men ketok abang, men ojo ketok nganggo bedak. Nah. Sik Amit. Amit. Nah, ngeten lak ketinggal merah nggih Mas. Wah, jan sip tenan. Jan. Pahit dah. Pahit. Panas. Nek ora banget di parasetamol bae. Nek banget ya diobatke. Iki nganu Pak cakepan. Oh, matur nuwun, lagi iki kowe ngelem cakep karo aku. Biasane ngunek-unekke. Cakepan ki tegese lirik. Aja gur tak lirik, nggo kowe ramat pentel ngono ya. Kata-kata. Rasah kakean kata-kata, ayo nembang tak kandhani. Panas udan. Mas janjine kepiye aja ngesok-esok aja mepet-mepet Ora. Parian. Oh, parian. Parian. Persiapan pegang mik. Berarti parian ini niki sinden. Sinden. Yo, yo. Sinden. Saking pundi Mas Dalang? Sing pojok mriko. Ben mriki sing mriki mumet. Oh, saking ibu. Nggih. Ibu. Saking anu bintangnya warga laras. Kunci. Wah, niki Bu Pras. Bu Pras pres. Nggih. Bu Pras TV Bu kok Pras. Pres malah pras pres. Monggo Bu, Monggo, parian. Bu. Saya bintangnya Warga Laras. Iya, Alhamdulillah. luar biasa. Aduh. Ini bintang warga laras, ini bintang gubuk penceng, Bu, ya. Ya monggo Bu Pras. Nah. Monggo niki ajeng Desane Prambanan. Perang wedanan. wedanan. Perang wedanan Bu kok Prambanan.
ning pasar Prambanan Nggih. Heeh. dodolan apem. Alah nanti kok dodolan apem. Duwene mung gari kuwi le. Anu Kuwi ora payu-payu. nek Gosong apa ora? anu ampun mentengah-mentengah le dodol nek ning kepidak turis apeme nggih. Mangke ora kalap mangke. Apeme kepidak turis. Lajeng pripun, Bu? Nggih, mugi dusun Prangwedanan tansah ayem tentrem. Amin. Amin. Khusus kagem dusun mriki kepengin ayem tentrem monggo sami dodolan apem nggih. Ora iki gur Kersane kata-kata. saged ayem tentrem. Nah, Geser. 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 Iya, Mbak. Ana macan. Waduh. Lah, ndi to? Iki kucing no, Iku macan. ceng no dimacan. Gur nyenil Gur soalnya. macan kok gur cilik kaya ngene. Po macan angop. Oke iki balene no iki macane angop. Ayo no macan. Nesu karo babi. Alah. Nesu karo babi. Babi iki Sing penting pas to. pas. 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 Ngrepas ki kepenak apa-apa? Nah nggih cukup masalah Nah, pas nggih. iku. Ora kaya mur karo baute mau. Lalu mangke saged kula nganu kok. Saged disisetke. Nah, Saged to? Saged. Wah, Saged. nggih. Kula elas. Nek tak luluh las. Terus ayo, Mbak. Mugi warga Prangwedanan binerkahan Gusti. Amin. Lho, ketoke ning macan perang rubabi. Jebule malah iso akeh rejeki. Nggih. Alhamdulillah. Nah, jenengan gadah macan mboten? Nggih, kan. Oh, mboten nggih pun. Udu Pak, beda-beda nek Betul. paekan. Ayo, Mbak. Neng jaratan Wah, pun dek ruah kula niku le teng jaratan niku nyekar. Kosek to kata-katane. nyekar simbah Ulah cilaka ki ndak aku sing disekar tindatane. Simbae lho simbae. Oh, tak kira Terus ki aku. mugi desa Prangwedanan tansah gemah ripat. Amin. Yo aja lali karo leluhur ben gemah ripah. amin. Kala ki yo nyekar kirim donga nggih. Monggo. Ayo, Nak. Nah, jenengan ajeng titip napa nyekar piyambak. Bu guru. Beda-beda. Monggo nggih. Bu guru. Bu guru. Oh, Bu Guru. Ya. Nggih. Bu guru niku. Pahlawan tanpa tanding. Nggih. Kok malah buku. Bu Guru Saru. Oh, ora sida. Ora sida ya. Monggo. Ayo dolanan Ayo. Dolanan apa? ning isor wit sukun. Wah, Apa kuwi? wah wingi dolanan sorwet sukun ketiban sing mateng ora kalap raiku kok. Mbok jumuan surat remuk raiku ketiban sukun mateng. Ayo, Mbak. Mugi warga Prangwedanan tansah sayo rukun. Amin. Ya, geser. Iki Nak mantep iki sukune. Ngarepan lho Bu, ngarepan kan duwe sukun gede. Ini bukan soal suku. Iya iya iya. Ini sudah beda lagi. Oh iya iya iya. Ayo, Nok. Ayo. Numpak sedan. Numpak Numpak sedan. Lah iso diganti ora aja sedan ya iso. Apa? Lah padha le mburine padha le an kok. Sing penting kan tibokan. An nggih. Berarti apa, Pak? Numpak kiswan. Ora Nah, apa-apa. kuwi ya iso. Dadi kan kiswan ki numpak sedan, ngono lho. Dadi ki ora cukup. Dirimo numpak kiswan. Ini bukan masalah Mas Keswan, ini terus? bab kendaraan. Oh iya iya iya. Buat kendaraan. Dan ning kiswan yo kendaraane kene lho. Kan maksudnya ki yo numpak Keswan kiswan. numpak sedan. Iya. Oh. Nah. Terus numpak aku. Lah, Kok saya jero iki anu disensor ya, Mas. Pokoknya ning nggon YouTube kuwi streamingnya di krus. Oh nek iso malah diperjelas. Ayo terus. Keswan numpak sedan. Apa sedane mau? Keswan numpak sedan. Oh, Pak Keswan. Pak Keswan numpak sedan. Terus Ben numpak numpak apa potheke dhewe? Kepiye to Keswan numpak Numpak sedan, sedan. terus numpak aku. Aku Lah kowe ku melu numpak apa? Aku melu numpak. Terus Oh, macet. dadi wong loro numpak sedan kabeh. Heeh. Lah mbok aku dijak no.
Tak melu numpak. Ora derek parian kuwi ruwet iki. Keluarga parian kuwi nganti omahku numpak sedan kabeh. Lah mbok ganti tuku trontrong apa ngono men ora susukan. Sik, terus ke, ayo no. Terus numpak aku. Iya neh iya. Mugi dusun prangwedanan tansaya maju. Amin. Lho tigone yo apik to. Apik. Ayo Mbak Orisa numpak apa? Ayo no. Songkro paling. Aku dolan Oh, dolan. Ah, nggih mulih ya nek dolan ya. karo dirimu. Wah, rasa buka wadi. Lah wingi kalau dolan Dolan beda nggon kur anan kok cerita. Apa-apa mentok ya kur video truk. Video call. Video truk iki apa? Ora ketok gede video call tak kon ganti video truk dadi luwih semono gedene. Call lho Pak, video call. Video truk nih. Ayo terus Aku kena. dolan karo dirimu. mugi warga prangwedanan tentrem rahayu. Amin. Sedaya sampun pari. Sampun Nggih, nggih. sak meniki nganu, Mbah Baut nggih. Parian. Iya Pak. Oh, wakil parian. Sik men kowe pucet wis luntrung kabeh. Ora dong parian mboten dong niki parian apa mboten dong. Mangan mihun. Kok ora tibokan? Ora apa-apa. Karo gereh. Terus Mugi benjang bersih dusun ditimbali meneh. amin. Anti lek muni mihunir kocokku palapi. Bihun. Bihun. Ingkang baken sedaya parian kasembadan mugi-mugi katur warga masyarakat mriki Nggih. lancar gangsar panjang umur subur makmur Amin. ayem tentrem Amin. lan lancar rezekinipun Nggih. mekaten nggih Mas Dalang Nggih, nggih, nggih. pun Parian lajengaken sedaya. Nggih, nggih dilajengaken. panasudan Udan panas haling-haling capek gunung. misawa caping Sik. kosek ora kaya biasa Kok anu apa? Garonge. gerong gerong kok gerong gerong Pak Girong. gerong Ketoke ora tau misoa. Kaune mie godhog dadi judeg. misawa Caping gunung ya lah ya Mas ya lah ya Mas ya Mas gading Njaluk ngombe. iku dadi tengkutut manggup pinter ndagel ya Mas gading Kreatif kok kreatif. ya lah ya Mas mane man inu mane Banyu bene Katampio langgamipun caping gunung bismillah pun awiti monggo buka mriki napa mriku Wah, lek buka yang kon jero wae saru buka nang kene kok. buka ki tegese buka celuk apa buka biasane bonang apa kendang Apa marem wingi tak nek apa-apa kowe ora kolak karo dawet ora lek buka ki. Ki arep buka bonang lu pramawak-mawak kaya. Ah, iki lagu Pak gendhe garapane luar biasa Aku anti tak kira pun rampung kula aku nganti dikesel ngene-ngene ngene. Rampung-rampung. Dereng wae kan. Garapang. Nggih. garapang Garapang. garapang Nggih. Garapang. Caping gunung sampun. Caping gunung sampun. Nggih. Bu yu cange. Nggih, sampun. Nggih. Terus enten apa meneh to niki mau Niku niki? wau. niki wae wonten kadung Kadung tresno tresno. Terus enten sarung Wau ngersaken. jagung Sarung jagung. Bajing loncat. Bajing bajing loncat. loncat Nggih. nggih Ajeng sing pundi riyen. Derek. Waduh ampun derek kula urip kula niku pun rekoso.
Malah jeng derek kula. Maksudnya derek ki manut, Manut, Mbak. nggih. Biasane dikancani karo Mbak Sinden. Nggih dikancani no. Nah, nggih, soalnya nek bab nyanyi, kula Nggih. kalih bojo kula niku tesih ngangsu kawruh kalih menika. Dadi jos luar biasa. Ini ada yang masih di Institut Seni Indonesia, Nggih. ada yang sudah jadi dosen. Alhamdulillah. Nah, luar biasa. Dadi sing ngangsu kawruh, Pak. Neng sing bangku sekolah. Nek niki pun lulus kabeh niki. Niki? Oh, napa, Pun? Pun. Oh, lah. Kula sing tesih teng institut. Oh, Mas Dalang Nggih. tasih di Institut Seni Nggih. Indonesia. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah mugi lancar gangsar Nggih. sedayanipun. Amin. Amin. Nggih. Mbak, Iki sinten kula- iki? Sik, badhe sinten nggih? Derek, sik pundi? Sinten manut? Mbak Orisa no. Oh, nggih. iya. Urut. Urut. Mbak Risa. Ah, sayangku merenggang Pripun kabare Nok Risa sehat? Sehat Mbak Niken. Panjenengan tambah ayu Alhamdulillah. tambah. Ampun ngoten niku lho. Sae. Niki sinten, Mbak? Bojo sik tak omongke kae. Ning Oh. sertifikat papat wis tak gowo kabeh. Oh ngono. Tak omongke Lah sertifikat. jenengan ki entuk bojo kok ngono kuwi nang endi? Ya gur kepepet mergo sertifikat kuwi mang. Oh ngono. Wis tak gowo. Untung aku kira krungu lho, belas wis dadi. Tenang pikir aku kira krungu belas. Mboten panjenengan nika nggih ganteng nggih. Ki- Lucu ngoten lho. Menggemaskan to, Nok. Rambutnya jewiwik ngoten lho. Jewiwik iki gur sing ketok no. Yo, sing ora Amet, ketok. Sing ora ketok lho. Ora mung jewiwik, jewuwuk. Sing ora Kacang Mas. Kakang Mas ora Aku kacang. kaya kacang atom e. Yang gonen wedangan ya. Kan gue wedangan. Ya, kacang atom ini Amit, genah. amit, nggih, Mbak. Anggere geleman iki genah, kacang atom rasa kapur barus nyoh, tekno nyoh. Nganti sengak ya, anggere kono kok kacang atom. Iki kapur baruse ya no iki. Oh, ngoten. Ya ngene iki no pahamu ya saya tuwa ya. Lah ya umum. Sing rukun nggih, Mbak. Walah, Kalih Mbak rukun. Niken. Sing dijaluk ya rukun. Tapi yo ngapurane nek ora kowe tak weling rukun kuwi aku tak kudu rukun. Sementara ki aku ro awakmu pisah ranjang. Pisah ranjang. Kurane Walah. kan. Lah napa? Ranjange kur cilik ora cukup ya aku ning isor, Oh. dekne ning dhuwur. Ora ning masalah ki ora gur pisah ranjange kan kur cilik napa Kowe ngono. ora pisah ranjang, pisah le turu. Ya ranjang kan yang ku turu. Sek Mbak mbok di nggokke wae Mbak aku wedi lho. Lah kaya jenglot. Lho, Iki udah jenglot ning boneka arwah. Sing kene tak benake ya Mbah. Plek ngono no. Kene iki. Gusti nggo dolanan. Amit-amit santai wae. Los ora masalah. Nyontekno ora masalah. Mboten sengaja lah lek ngendelepke ki angel gak terus tak. Heeh, karena angel ngendelepke ya kudu dingenekno iki. heeh. Nek aku kan tak tutuk. Orang aku takon gesek. Mbak Orisa, Ya dalam Mbak caos Niken. panglipur. Nggih, Caos panglipur. Kagem warga masyarakat perang wedanan. Nggih. Daya mawon arep ngaturke lagu sik endi sing dikersake wau. Nggih. Menika minangkani pamunten sing pundi Mas Gading? Lho, nah kula nderek jenengan ya, Mbak. Nah, Nggih, Gading ajeng derek sarung jenengan. jagung. Wau derek kula gek kula mboten sagah gek seniki ajeng derek jenengan. Heeh. Monggo niku. Nggih sing sikek wau napa kadung tresno. Oh, kadung Oh, kadung tresno riyen. Nggih. Aku seneng karo Mbak Orisa lho. Lah pripun? Ya ini kan renyah. Renyah dadi. Renyah. Maksudnya Renyah kepiye? Renyah ki panganan kae lho Pak ya, dipangan renyah. Ora lho ngono. maksudku ning ngendika. Ya. Oh ya. renyah. Renyah kepiye Mbak Niken? Ngene. Kepiye le ngaran? Sumeh, grapyak. Nah, grapyak. Grapyak kok. Grapyak kok dikira resan di grapyak. Grapyak Oh kayak. iya, Sumeh. Nah, sumeh. Anu apa kuwi grapyak. Nah iya, Ya ya kuwi ini. mau. Kok renyah kaya arti pangan ngono wae. Ya renyah ki Ora tegese kowe mosok aku mangan kowe.
Nek kabare. Kok renyah kuwi mau? Lah nek genah mangan mono, lah nek ora dadi kabar. Ora kudu timbul masalah. Engko dadi haok. Huak. Haok. Ayeuna. Nggih. Kadung tresno. Rina wangi tati ati aku pengen Ora no iki tegese nek nyanyi kan ning panggung biasane kene sing nembang, Oh, gak aku sing video klip. Jadi Wah, wingi video klip melangi telakku. Klipe iki mandek ning kene iki, aku ora video klip video. Liyane aku, klip iki nancep ning kene iki mah kare aku. video klipnya awake dhewe iki Iki cara-carane lho, roman roman peragaan iki lho. Mane Rena wengi dadi ati. Ora iso aku ne. Rina wengi. Dadi ati. kepiye iki Mbak Nikan Wis bojomu? kowe karo aku wae iki kono sing nembang. Ayo Sama. teruske. Ora arep menikmati sedelo. Terus Ya Nana. kene ngancani aku. Mbak tak sileh sikik ya, Ya Mbak. kono no bojoku ki gaden tak burke. Ora apa-apa. Dibur ora mergo ora seneng. Lah terus Angelan nebus barang antik iki larang tak kandhani mangsane kok. Ya Dik ya. Nggih Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang. Dalem Kang Mas. oh kono to. Aku ki lagi rumin. Oh roman. Kang Mas. Menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula Kang Mas? Aku tresno marang sliramu. Saestu Kang Mas? Iya. Saestu. Saestu Kang Mas. Kula sih Kang Mas. Ihi. Tak suwek lambimu kok. Lah kon Aku ki tak romanse. Jare nek wong wedok ki ngombiongi sing lanang. Lah delok-delok kacek sengak ngono kok ya. Rasa rungokke. Masa rungokke padune cemburu. Yo kena, angel golek sing ngene iki. Lho, resiko di bojo bagus sing ngene iki kandhane. Tanpa dahar, tanpa nendra. Kang Mas, Piye diajeng? Kang Mas. Kula nyuwun dipangku terus dipuk-puk Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas. Mbak. Lah kualik. Kualik to ki? Kualik. Kualik. Wong kualik piye murup kok ora masalah kok. Kecuali nek kualik ora murup piye diwalik meneh. Wong diwalik Kang Mas, kula njaluk dipangku terus dipuk-puk. Wis salin perkara. Wis wingi rungu kabar ki jare Keswan asam urate munggah. Wih. Geger aku geger. Ora melu-melu memes. Ora melu-melu. Apa? Kowe iku remangsamu ki men ora urusanku. Ora urusan. Ora bunga. Wong ya padha kok lembut-lembut. Wis. Ben, wong senengane delok malah rene iki ngopo to ya? Malah disampluk bojone Kesban aku ngajur iki. Tekan ora apa-apa. Ketoke golek tameng malah dadi geger. Delok-delok. Iya ya jebul apa-apa ki ya kudu panggo papat. Nah iya. Tak ning kene. Tak gandrungan sik. Dilit ya Mbak, dilit banget. Iya no, supaya ya ora apa-apa. Wah. Aja nek suwe. Rada angel. Tak ngasuh sik aku. Ngopi. Kayung yon marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung Kuwi bakul jeruk apa? Jeruk ati kebak jeruan. Kita rutune iki kene lho, Mas. Kaya ontrong e. Ati kene lho, jero ati iki kene. Sampean ki ora tanggap. Wah. Ati iki ning kene.
Ya ora mesti wingi bakul sate kayak atine ning meja disundui kok. Jenengan mireng ora? Mas Dalang ngendika piye? Mbah Bojrot jeneng mlaku ya entung jare. Jenengan dilokke kados entung. Ya pancen entrung ora kabeh seneng. Oh. Ning entenono sedilo meneh entrung ki bakal dadi kupu. Ora tak nggo mancing sik kok. Tak subuh tak nggo mancing sik. Rum sida dadi kupu. Pengalaman. Innalillahi. Ketok arep dienggo mancing malah entrunge bosok ketok. Sisan ya adur ya entrung. Niku sanes entung Mas Dalang. Napa? Uret. Aja maitu uret paring rembyuk nerak uret ya alum kok mangsane ya dik ya. Ora sarung ana swara tangga. Sing penting awake dhewe.